Paswanipun Gusti ingkang kinasih, kula Yoel Muwun Indrasmara badhe ngrepekaken sabda winedhar Sabtu 5 Oktober taun 2020. Matius 2 ayat 3 nanging banjur disendu ing wong akeh dikon meneng. Ewasemono malah saya seru anggone nguwuh-nguwuh ature, "Duh Gusti, mugi kersa melasi kula. Duh putranipun Sang Prabu Daud." Para sedherek, sore iku tresna mulih rada gasik tinimbang lumrahe. Pak, Ibu, nembe wonten pundi? Mangkono atur pitakonane tresna marang Pak Wirya sinambi nyelehake sepeda karo layangane. Ibumu lagi ning warung. Sedelo maneh rak kundur. Kok olehmu dolan kok gasik, ora nganti surup. Pak Wirya ndangu putrane. Kala wingi ibu ngendika menawi badhe tindak tuwi tiyang saged sekalian tumbas atur-atur. Kula ingkang didhawuhi mbetahaken bingkisanipun. Mengkono atur wangsulane tresna. Oalah, jebul kowe sing gawe, kowe gagean bali. Setya temen kowe karo ibumu le, muga karo Bapak lan Gusti Allah setyamu kaya mengkono uga ya. Pak Wirya karo guyu. Para sedherek, Sang Yesaya kadhawuhan dening Gusti Allah supados manggihi Prabu Ahas ingkang saweg sami gumeter kados hiyat yuding wiwitan ing wana awit nalika semanten Kerajaan Aram sakuton kaliyan Kerajaan Israel kangge nelukaken Yehuda. Lumantar Nabi Yesaya Gusti Allah nedahaken pilih piyawon ingkang badhe katandukaken dening mengsah boten badhe kalampahan. Mesinipun Prabu Ahas lan tiyang Yehuda anggenipun sami tetep lan setya dhateng prasetyaning Allah kados dene tiyang wuta cacah kalih tetep nguwuh-uwuh nyuwun pitulunganipun Gusti sanadyan dipun saruwe dening tiyang kathah. Menika katindakaken temtu awit tiyang-tiyang menika sinaosa wuta nanging tansah ngantepi pitados dhateng prasetyaning Allah ingkang badhe ngutus Sang Mesih minangka juru ilujeng. Para sedherek, boten maiben bilih perkawis sing gesang menika gilir gumantos nemahi gesangipun tiyang pitados. Nanging sampun ngantos daya kawontenan menika damel manah semplah, kecalan pangajeng-ajeng lan menapa malih kecalan kapitadosan dhateng Gusti Allah. Sinaosa momotane gesang awrat nanging sumangga budidaya tansah mujudaken kasetyan dhateng Allah kanthi temen lan remen ngegesang dawuh timbalaning Allah. Amin.